Sinten to Mas Surat? Non? Sinten? Lah ya dulurku kene to. Oh alah. Dulurku Wirjo kene iki akeh banget kok. Kuatah ya Mas. Kandhane Tesih ya. waris to kali sampeyan nggih. Tesih waris. Sapa? Waris kabeh. Oh, waris Nah, kabeh. durutke teko Mbah Judi iki warise akeh banget teko Karanggedhe. Oh, iya Teko toh? ngendi-endi iki jebule kok dulur kabeh. Iya. Anggere sing cendhek-cendhek kan waris. Iya. Monggo Pak Min. Pak Min monggo Pak. Iki aku njaluk lagu kae, suarane rada ora jelas. Rada betul Alah, jelas. ngagem mic banter yo ngene ya ora jelas ki lho. Menengo sing penting Endo kata ae lho. bayar. Iya ngelek. Menengo. Napa Kangen ning tuh, Mbak? ati dilanjutke ngundang anake Mbah Kong Adi ben joget. Alah angele. Tak bayare kowe rasah bayar wong tuwek. Lah wong langsung bayar nggih kersane. Ora usah alah mbok jaluki. Lah wong dibayar putrane kok ya Mas Surat. Kangen ning ati terus ngundang anak. Kangen ing ati ngundang anak kalih atus. Larang mentokin. Nggih. Aja larang-larang. 200 Lho. susu. Harga tahun baru ki yo sawerane ki mundak. Oh, nek masalah saweran bareng MC kok Jakarta barang kok. Harga Sinten? tahun Aku baru. MC pengamen turut perapatan gitu. Masya Allah. Ngundang anak riyen terus minggah teng kangen Oke. ati ngeten nggih. Kae sing digawe kon ngadeg. Oh nggih, Pak Paimin. Pak Men D. Pak Men D. Heeh. Pak Min de. Pak Men. Pak Min gede. Ya tekono dhewe. Pak. Iya ta Pak Min sayo ki yo. Matur kalih Pak Paimin ingkang amengku Gatina. Ya. Monggo Pak. Niki kula mriko riyen ngene Ya Pak Paimin. inale joget ning ngarepku. Nek ra ning ngarepku ra tak sawer. Ono 20 yo mah aku. Lah apa pilih sing ning jero? Sing jero kon krogo dhewe, kowe gelem. Pakku ki awet ngene ae. Lah ya. Kumise iki lho. Monggo. Monggo Pak Beksan Pak. Pak Kakung. Pak Kakung. Nuri ngadeg Nuri. Iya Pak Yuri. Lantang
rumiyin, nedhi rumiyin, Gong. Nunjuk Nggih, rumiyin. sampun Pak Min. Nggih, wah matur sembah nuwun. Niki wau sampun saking